thank <laughs> you te wong angklang Sugeng dalu para pamiroso Pinanggi malih kalian kula bagus dewantara badhe ngababarakan kisah-kisah mistis ing jagat alam. Sedoyo badi kulo babarakan wonten sak lebeting dunia ning arwah lelembut. Ulok-ulok keramat yang lawu Wektu kuwi srengenge ngene miwit surup ing burine Gunung Lawu Ing lerenge gunung ana desa cilik sing delik adoh saka ramean Ratri mlaku nyusuri dalan setapak sing sepi. Rangsel gedhe ing gegeri. Saya krasa abot. Sakwise mlampahan dawa. Dene kamera foto sing gantung nang gulune goyo alon manut langkah. Hai wis telungwulan kepungkur ratri miwiti penelitiane bab cerita-cerrita mistis Gunung lampu Hai minangka Hai neliti budaya sing wis dilatih nganggu cara ilmiah Hai Teko teka karo rasa Mamang seg wis dadi sipate nanging gunung iki duweni cara dhewe kanggo oyak-oyak keyakinane ratri tekan ing pinggiran omah pring sing prasaja ing kono Mbah Surya lugu awake e seng me sembuh mun coro ake wicak sanam seng mungbison ditompo denek waduh kebul dupo ngumbuh tipis ing sakar gawe ambu kasing ambah bawa lungguh nduk ujare Mbah Surya nganggo swara jero lan meneng ratri manut mundhut posisi ing ngarepe sesepuh desa Mbah kula sampun nglampahaken Cariyos dila er Ratri miwiti obrolan Seraya ngetokake buku Carettan nangin tasih kathah ingkang dering pulo mantos dah Surya mesem pica Sur Ana perkara-perkara sing ora bisa dipahami mung nganggo pikiran. Gunung Lawu kuwi dudu mung tumpukan lemah wae. Ing kana ana urip sing ora bisa didelok aku mripat. Tri Manto. Senadian atine isik kebak pitakon, DWE wis krungu macem-macem cerita bab eyang lawu. Penguasa spiritual gunung, sing kabare isih jogo wewengkon nganti saiki. Minongko akademi seni dewe wis kulino gulei penjelasan logis ing saben fenomena kulo ngertos mbah nanging senadian mekaten umpami saben carios rakyat biasa nipun gadah dasar sejarah ingkang sak gedipun terangaken Mbah Surya ndelok ratri menep kaya-kaya ndelem bab sing delik ing awake bocah wadon kuwi Ana sing beda karo kowe, nduk. Kowe duwe indra keenam sing kuat Aku wis kraosa saka pisanan kowe tekanti desa iki Wiwit cilik dheweke pancen kerep ngalami kedadian aneh sing ora bisa dijelasake Manging pendidikan akademisi wis ngateh supaya nrirangi pengalaman-pengalaman Esok wingi malam Jumat kliwon ujare mbah yen pancen kowe pengin ngerti mung gunung nanging elengo kesempu aja tau ngliwati wates pendakian sakwise srengenge surup eso e ratri miwiti penelitian dhewean langit Isek cetha nalika dheweke miwiti Nanging kabut soya mudun kanthi cepet sakwise srengenge surup Swara alas wengi nyampur karo bisikan angin sing gliyep eng antaraning wit-witan Ek dhuwur 2000 meter Ratri krumu gamelan sing sayup-sayup Amale dheweke menyang pos pendaki angin soro kuwi kaya teko saka kabeh arah kabut saya kentel gawe tembok putih sing matesi pandeleng ing tengah kabut ana sosok bayangan katon penari lengker Nganggu graakan sing ora lumrah koyo awae ora manut kum fisika ratri angkat kamerane nganggu tangan gemeter nyoba motret pemandangan kuwi nanging layar kamerane mung duduhake kabut iki orang mungkin guna bola bali meriksa hasil jepetamu suara gamelan saya banter saiki diiringi suara kendang sing duduk anti ratri motosake buka tebo nyadal yen dewe wis kesasar ing kabut kentel nanging aneh malah saya dadi pewayangan mewayangan wiwit muncul g kabut joget mu bengi tendane suara bisikan murga ngucapake jenenge ratri kowe wis ditunggu saya penasarane luwih gede. tinimbang wedi ratri metu saka tendo manut suara gamelan tanpa sadar sikile gawa dheweke menyang pendopo kuno sing ora ana ing peta pendhiri. Pendopo kuwi megah. Nanging krasa ora nyata. Kaya bangunan saka jaman biyen sing gagah pencung ing donya iki. Ing jero dish pagelaran lenggger para penari melaku anggun nanging awa tembus tandang kayalung ing sasana utama lungguh sesosok kan dati ake ratri mandek ngadek eyang lawu nganggupusono kerajaan Jawa kuno mancarake awro sing dati ake howo kroso awake awa e duburlan gedi raine Katon ora asing kak gantri Sugeng rawuh putuku Suarane e yang lalu Getraki saat itu Akhirnya Kue Teka ugo Puputu Raktri kaget Ora percaya karo sing diruhake. Iya. Kepethmu asal saka para panaksa kuringmu. Keluargamu wis suwe ninggal tugase nanging takdir wis nggawa kowe bali. Eyang lawu jumeneng saka singgasana. Nedaki ratri. Kekuatan sing ana ing awakmu, indra keenam sing suwe iki kok kabeh. Kuwi warisan saka para leluhurmu. Saiki kowe kudu milih. Mendadak kabehane gambaran iman. Ratri kaget sadar wis ana ing jalur pendakian. Srengenge wiwit jedul saka wétan Fajar sunno Nanging ana sing beda ingng bangkekane tangane ana gelang kuna kang saduruungnge ora ana, menawa kedadian wingi wengi dudu mung sekedar ngimpi kanti dadak ratri mudun saka gunung lan langsung nemoni Mbah Surya sesepuh tiso kuwi ora katon gumun karo critane Wis wayahe kowe ngerti, nduk. Ujare Mbah Surya karo nyedhaki cangkir teh jahe sing isik kumelun. Mbok biyen niku penjaga spiritual gunung iki. Nanging dheweke milih ninggal tugase Demi urip modern ing kutha. Nanging kados pundi mbah, Kula kenopo sak menika. Gunung iki duweni pilihane dhewe kanggo nenkake sapa sing pantes dadi penjoga. lan kowe nangguh kemampuan khususmu wis ka pilih kanggo neresake tugas sing mbokmu tinggalake rapri banjur menen saiki dheweke ngerti kenapa suwe iki tansah krasa kayuh dening Gunung Lawu. Ora mung amarga penelitiane nanging amarga getih sing mili ning awake. Sakbanjure sawetara dina ratri sinau akeh saka Mbah Suryo. Dheweke wiwit paham penelitiane sejatine duduk kanggo buktiake kasunyatan cerita-cerita mistis nanging minangka perjalanan kanggo nemokake jati diri dewe saben sore Ratri lungguh ing pelataran candi ing sikileku. dilo gunung lawu sing megah ngadhep Gelang kuno saka eyang lawu saiki dadi pengeling tumrap takdir barunge Ana perkara-perkara ingkang mboten kedah ngebuktekaken beneripun ngendikane kanthi alon nalika surup sawetawis misteri langkung sayanipun dipun hormati lan dipun ridha kados para luhur ngreksa tanah menika wiwit jaman rumiyin kabut tipis wiwit nutupi pung cok gunung malik ko srengenge suruh soko kaduhan sayup-sayup kurungu suruh gamelan alon-alon ngelintang soko pepeteng swara sing biduhake menawa saiki dheweke wis dadi bagian saka misteri Gunung Lawu iki. Wiwit dina kuwi, Ratri ora tau nulis tak cerita mistis Gunung Lawu ing jurnal pandemi nanging dheweke miwiti nulis ing kitab pino sing diwenekake mbah Surya catetan sing mung bisa diwaca deni para penjaga spiritual kuung ing kaca kapisan Ratri nulis Pulo rawuh kados sak tunggalin peneliti nanging mulih kados sak tunggalin juhrurido amargi sok-sok pangsulan ingkang kita padosi boten wonten ing bukti nanging wonten ing narimo misteri Sang ingkang langkung ageng tinimbang kita piyambak Mekaten wau kisah saking donyaning arwah lelembut ingkang sampun kulo Kula Bagus Diwantoro sanes wadal saged pinanggihan malih wonten ing kisah-kisah saking donyane ar lelembut matur sembah nuwun